14. Wis jope batal kabeh. Nek Nganjuk wis ora oleh main. Wis sesuk iki jatahe balekne DP-DP sing wis mlebu iki. Minus neh. Krungu-krungu iki ya jaranan iki Mbak Yu Latifah. Ceklen sik miki Mbak Yu. Eh, pripun Mas Soleh? Ya siji desa mawa cara. Siji jaranan, siji kreasi. Oh, ngono. Ki ngene Mbak Yu. Pripun Mas? Ya wis. Ditanjakke Mayangkara original. Terkenal apa nih to Mbak Yu? Gamelane apa pajake apa? Terkenal bose ta? Oh, gak. Terkenal kreasi nih Mas. Kreasi nih saiki. Makanya disebut 2001 kreasi. Saiki. Seje pokoknya. Ora melu-melu. Saiki melu-melu Mayangkara. Melu-melu sapa? Mayangkara saiki sesok tak gawe ini jaranan. Wis ora gawe kreasi. Dadi Mayangkara original nyel ngono. Oh, kreasi nih. Kreasi nih dicoret. Sesok induknya tak urusane nih. Disebut Parvora. Tak coret nih. Lagi. Wis rasa ge kreasi kreasinan. Ora usah ya Mas. Sing penting Pak Payu, sing penting laris. Laris sing penting tak tanggapan. Ngono lho Pak. Cek jajal to. Tenanan apa ora Mayangkara iki tabuhane penak tenan apa ora. Terus pajak-pajake iki memang tegen tenan apa ora, terus gamelane larase piye. Ayo Mas Kriwil ditanjake Pak Gun kados pembukaan iki lho. Napa niku sakderengipun cek sound giru rumiyin durasi 5 menit ditanjake terus mengke digebreng-brengan. Lah bar ngoten cahayu niku medal. Niki ayo Roni nggih menika panjake Mayangkara original jaranan tanpa kreasi. Sesuk sepanduke dicoret gak usah gawe kreasi. Ganti piye Mas? Yo Mayangkara original nyel. Nyel. Oke. Wis ngono tok. Gamelan, gamelane pilane si Tokwi dadi ini sauron bisa dadi sak pangkon. Lha tenanan. Ayo ditanjake. Mas Kriwil, ayo Mas Black. Lima menit deh. Ayo Mas Black. Mayangkara original jaranan tanpa kreasi. Ah. Hey. Hey, ah. Ah.
Niki sing mriku Mbah. Niku ngalih mawon penontone kok mboten ketingal lho. Mesakne. Ah ngono. Nggih Bu ketingal nggih. Lah mboten lho. Ya Arya jahe ponge sampun ya bar iki ya. Jaipong Wil, Triwil Yogo sawangan aku kabeh ya. Para yogo, bagun kabeh, engko tanganku ngene mandeg langsung. Lah tanganku ngene mandeg langsung. Hop. Matane ngono. Matane wis garapan wis mandeg gawe kan wis biasa. Wis ngene wis, ngene wis penak. Rat. Nyamuk kan. Wes ngono lho kan garapan anyar. Bledru justru pala Bayu saiki sing viral apa? Wong bledru to. Lek mayang kare dina iki tak gawe bledru ben viral ben Bayu. Nduk Cahyu medhuke Cahyu. Eh ngerti gak garapane mayang kare? Yo ngene iki ning campur sari mayang kare enek gak ngene iki. Oh delok naik. Wong sak ngene iki manute karo iki lho. Setat finisi set ngene mandek langsung ae to. Domongi. Apa set ngene mau jek enek sing anu kok jek. Biasa to reme blong. Enek sing vakum enek sing blong wis biasa to, Nduk. Heeh. Oh. Ki mong. Kok kondi ta awakmu kondi, Mam? Awakmu. Ki profesional tidak kerja. Tidak sopan. Profesional kerja Cahyu. Oh iya, dari rumah. Dari rumah, rumahe sampean pundi to? Kula Kediri. Kediri. Nggih Pak Soleh. Salim sik. Nggih. Sugeng siang Pak Soleh. Alhamdulillah sugeng siang, Kang. Iki mau sampean rene iki karo sapa terus numpak apa? Kula kalih anu. Sopir. Sopir. Sapa sopire jenenge? Mas Rijal dan juga Mbak Putri. Mas Rijal dan Mbak Putri. Wis selalu mengawal jenengan terus ya? Iya. Oh, ngono. Ya wis ngene, wis dinteni wong uwake sampean nang fan-fane sampean ning Sidodadi iki wis saiki sampean apa iki sampean halo-halo ngene piye sembarang. Fane ibu-ibu ya ya. Ayah. Nggih. Nyapa jeneng nyapa ngene iki apa jane? Ngerak potong bayaran lah aku lho. Ibu-ibu, adik-adik, mas-mas. Biasanya ini Mayangkara ini mas-mas loh. Oh, terus. Saiki ganti ibu-ibu. Ganti ibu-ibu. Lah gara-gara ini sampean ini yuk. Sing saiki viral. Agar konten YouTube video ini mesti satu hari diunggah. Satu juta ditonton. Alhamdulillah. Berkat Mayangkara juga. Amin. Dungo-dungo ya Cahyu ya. Oke ayah. Haturaken sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ibu nduk kowe ayu nduk. Matur suwun ibu. Ibu kaya cah cilik ya. Ora duwe untu. Napa? Bojomu tak silih e. Masa Allah wong kula dereng gadah bojo lho, Bu. Oh lagune, ternyata lagune. Panas napa mboten, Bu? Padahal kamangka ki wis enek ngene aneh lho, mosok jek panas. Ngelak, Bu, ngelak.
Oh, ngelak pol. Niki langsung diaturi lagu nopo-nopo. Lagu wonten pamundutan nopo. Nemen, bojomu tak silie emah aku. Aku cilik ya, masak silih-silihan bojo emah. Gaya bojone dewe-dewe aja silih-silihan. Iki mang kok kita enek rodok pemandangan beda tau Mbak Put? Kenapa? Kok enek sih digajel saiki? Ah, jangan bilang seperti itu. Sing roh aku tok liyane ra ro. Aja ngono to, ah. Diangkrai lain wong tuwek, obok-obok, rajingan. Lah temen ngamati. Joko, tanganmu kena iduku to. Ayah, ah, jangan membuka dong. Lah sing WA kae lho, sing WA kae lho. Kayak yang mini debu lho aku. Ora-ora tak omong-omong nih. Oke. Okay. Halo yang ada di sebelah sini. Yang ada di sebelah sini mana suaranya? Ah, lemes yang kayaknya lemes gak suka aku. Yang ada di sebelah sini mana suaranya? Yang kayaknya ini mesti banter. Yang di sebelah sini mana suaranya? Oke, okay. Ini acaranya apa sih ayah? Acarane gak salah sedekah bumi utawi syukuran bersih desa. Syukuran bersih desa. Lagi tulisane di desa Sidomulyo. Sidomulyo Karang Taruna. Karang Taruna. Oh begitu ya, didoakan oh. Semoga semua desa-desa. Matane sawang toh. Nyaman toh. Salah sikil di dalane ngono. Sikile sak gajah, iki sikile wong sak penake dhewe. Oh ndak tajak kok. Didoakan untuk yang hadir di sini semoga panjenengan sedaya dipun paringi panjang yuswanipun Allahumma. Amin. Dipun paringi sehat selamat wilujeng Allahumma. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedaya saged nanggap Mayangkara original. Amin. Wis Bu pokoke nanggap Mayangkara ora rugi Bu. Enek Mayangkara pasti ada niken salin. Lah masuk jering anu Dik krungu-krungu. Engko lak Mayangkara main wong enek niken nikene sediluk tok ngono jerene piye to? Sing bener sing piye to? Sediluk tok iku tapi ya ya. Piye-piye? Ora sediluk tok lho jane iki. Jane full ya to. Di Mayangkara meskipun sediluk itu tapi totalitas tanpa batas maksud. Itu pasti oh. Niken salindri itu. Sing ning kono-kono 5 lagu 6 lagu ning Mayangkara iso 12 lagu. Ning Mayangkara iki pokoke full album. Full album masuk. Traya jaranane dhewe ya Cahyu ya. Iya jaranane dhewe. Lek anak sing ngelokne. Wis jarno. Saiki Mayangkara original jaranan tanpa kreasi. Tanpa tak kreasi tenan iki. Heeh. Wis tak tulis. Jaranan Kediri Mayangkara. Original. Dan ini mempunyai campur sari juga. Campur sari ya. Juga. Iya. Terus iki panggung iki milih apa gawane dhewe? Oh panggung? Heeh. Oh. Panggunge Mayangkara ya nyileh no. Lah ngawur. Iki panggung. Ya gawane dhewe to. Oke, langsung mawon nggih Bu nggih lagune nemen Bu eh. Mas nadane sak pira mas aku Mas? Heh, nadane iki lho. Ral de. So mencelat lho. Sak pira nadane? Eh, cah cilik-cilik. Kok iso ndemoki sikil iki lho. Hi. Aja cetas, jreng. Oh mata hati Bu. Oh nggih, bar niki nggih Bu nggih. Oke Ibu, aku langsung riyen nggih Bu nggih, kula tak mimik riyen nggih. Istirahat riyen nggih. Niki motone keculek kae Bu. Salahe, dekek mripat gletak-gletak ya ngono kuwi. Nggih, Mas. Lho kok iso nganti keculek? Eh, iki berarti nyalahne Tuhan ngono kuwi. Dek, delok ta Dek penontone fan-fane jenengan sak mono kae deloken. Alhamdulillah ya. Heeh. Penontone sing guringe ketutupan bakul balon. Heeh. Tapi ora apa-apa, tapi ketok jekan kok ngene. Nggih, ya
Ya semoga bakul-bakul yang sudah hadir di sini laris kabeh dagangane. Amin. Wes kendang diparingi rezeki sing akeh yo ya yo. Ayo. Ya wes istirahat sik. Istirahat dulu. Istirahat dulu. Nanti kita tampil lagi ya. Tampil lagi. Napa Bu eh? Aduh, satu jepretan 100 ribu Bu. Kok Bu toh Bu? Mbak, Mbak oh Bu. Masa buniken? Gak bahaya tak? Ayo! Pukul mas! Si urung siap kok. Ngeteni sampean foto gila. Wes yo. Dereng bu tasik wonten timer ya dalaran. Dekek berifat geletak-geletak ya kuru-kuru gila. Bucok. Mas monggo mas. Niki sing ning dhuwur panggung dikurangi mawon. Bapak keamanan nyuwun tulung niki teng panggung radi dikurangi kemawon. Sing wingking kersane ketinggal. Nggih Bu, nggih niki setuju napa mboten? Sing ning dhuwur panggung mandhap setuju napa mboten? Nah, monggo Bapak keamanan, Mas panitia selain Mama Nana kersane ning dhuwur lak Mama Nana. Niki mamae Cacah idolane Cacah. Niki pripun niki? Wojeh niki mengke nggih pas wajine Bu gandongan nggih siap bijing nanggap malih nggih. Sing ning kilen radi mriki mawon Mas mesane penontone sing mriku mboten saged ketinggal nggih Bu nggih. Bu niki diandapke mawon setuju napa mboten? Nah, monggo kersane sami melampahi pergi kalau wingi Mayangkara original pentas wonten Gresik panggungipun ambleg ngantos mlebu tran 7. Nyuwuni napa, Bos? Lah yo kok ta mudhun ya. Oh, sip, setuju. Ayo Mas Kriwil. Bapak-bapaknya yang tidak berkepentingan karena turun panggung. Ayo. Yo perkonco, jadi bang turu sore-sore, melu aku sowan-sowan kutu mana rokok. Thank you.
Boleh mas. Resek boleh. Cari todok nalika jaman semono ana perang ing raja sewu negara sasajining Prabu Klana Sewadana pinangka praja saking tlatah Ponorogo usir gere. Oh, tuku. Ganti-ganti. Sopo jalukmu? Jalukmu sopo? Ayo. Bae, Mak. Tutuh ke, Mbak.
pucuk banyak orang original. Nah, tangan yang meriah.
tepuk tangan yang meriah. Nyemblung, nyemblung, bak, sawerane wake. Hei, rasa pedun. Hei, kok mesti tau. Hei, seto. Hei. Hei, sek, sek. Seto. Wimawi, mok, lemu saltoi, gak mau pas, no mau biye. Gak pas, ne, man. Gak bagian yang wajok. Leyo. Leyo, wake. Eh, nyemplung bak ngono tok iki salat apa salatane akeh. Akeh. Ya jali. Jaya ngono tok ready wi, Bos. Ah, sikat, Bos. Yo ayo. Ditiup tok ini. Kena tiup men, asu. Sedo. Eh, sa. Adire ngopo-opo iki? Bene, bene. Sing gak duwe judul karo iki tak blas. Yo, Akeh. Mandek iki mang acarane opo sae kok? Acarane opo, Bos? Bos. Bos. Jenenge Malik ngene kon moco. Wo. Oh yes. Hei, gak layak kok akeh. Cuma acarane bersih desa ta. Pak. Gak ro aku. Pek kudune niki yo ana penyanyine ta opo lho sapa? Ah dhewe ganom. Ken. Rambutmu pelari tok, rambutmu percuma tok, Ken. Mosok rene nyanyine belas wae ganongan, Mang. Peng pisan kok ora godak. Ken. Ayam. Ayang-ayang.
Nyelok aku iki apa jane? Ra iso omong kowe, ra iso ngadepi penonton sakmene kan ra iso. Kowe diomong yo akeh kan. Kok tak patene kok ora toleh. Hooh. Ya malah-malah, Bang. Ra pen paten bose mayang ora. Wah, penontone jan. Edelan sik kowe iki sapa iki jenenge Jeglek? Jeglek. Hooh, kowe pakmu. Kowe ge nyampol sampe kok ngono, he? Weh, weh, grek. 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 Yo ngono kowe lalek kadange tok dhewe iki ngono. Sakala monggo iki kupinge budek ngono kae. Ngemis iki ngemis. Ya Allah, jan ngisin ngisini mayang koro wae iki jan. Lah iya, ngono. Ya Allah, tapi kok lek wis entuk saweran gak usah bayaran gitu ya Mas ya. Hah? Jumtan loro. Ayo Mi. Ya, ada nak mikimos ono cak foto barang buku. Ayo. Wah, kok yo ana sing payu barang cak foto barang. Ya lah, kok di bojo cak wis gudho. Apa? Eh. Kal. Uwel. Uwel. Ora wis duwe-duwe. Kayak irong juta iki lho, Mbak Bae. Bilang apa? Bilang apa? Makasih. Lho. Cacah iki jane aja nggo wong kresek go timbo lho. Acarane ki apa to, Bos? Acarane bersih desa, kalau ya sabaran ya akeh. Oh ya ngono, tibake ya undang nyen barang iki lah. Heh, ya. Yo. Rene lho aku ora. Lah kowe. Mister Mendem, siap. Damar Molilen. Damar Omale. 3 terus. 4 terus. Kurang iki damar polilen kurang-kurang sitongkas. Gak uman iki yo. Lah, iki ora umpan yo, kuwe cah. Lope iku suwe. Damar opo duble? Apa? Nyanyi. Pengen nyanyi? Heeh, Ken. Pengen nyanyi di sini, Mbak E. Mbak E paring asma sinten, Mbak? Siti. Mbak Ayu nih pengen nyanyi. Pengen nyanyi apa? Lagu apa? Masalah cinta. Sanes. Sanes, jadi duduk tuh, Ken. Tapi sini maju ke depan ya, Mbak Ayu nih ya. Oh, eh. Masa? Okay. Mau Bapak Ayu mau nyuwun damar apa lilin? Oh. Nanti Mbak Ayu ini minta mau nyumbang nyanyi juga. Bos, hei. Bos apa? Tukang ibotnya ini. Hei, tukang ibotnya ini. Tukang ibotnya ini antar. Belum antar, bisa ngomong ini loh. Jangan ini. Ngomong ada gawe terus. Bocah lo, oplau, plotok. Hei, kamu gawe. Gak, jarang ini apa ulah, kayak bijak. Bu, penggantongnya Mayangkara lemes-lemes ya, Bu ya. Oh. Lemes-lemes dia tapi. Hei, lemes dia. Raisa salto. Ya, iya toh. Tak belum. Menggantungnya cemen. Usul apa? Apa? Em gantung ngegurungin angin ya. Ngono mbahku ya isolin le. Gantung angin angin le. Baik sopo. Baik sopo. Bu, niki diparingi lagu, Bu. Ya. Lagu malih. Iya, Ken. Hah? Ngono sauto, Ken. Sopo? Kowe. Aku. Lah, aku nyapa? Sauto. Aku sauto. Lah, kowe viral. Kowe nantang aku sauto ngono. Lah, kowe viral lah di mandok. Wani pira le, wani pira? Lah, kowe jare pira le? Eh, kelo, yo, kelo. Apa sauto yo, Ma? Aku lek sing ijo, sing abang no. Yo. Ngongkon sauto kon ijo. Lah piye? Sing abang. Bapaknya lek abang asal tau kuwi sasuk peng 10 bul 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 bul. Lah kuwi tau tau cukup lek nyemok. Ya kuwi abang ya ora ketawi. Matane ijo. Karpet kuwi abang. Susah. Nyanyi mawon ya Bu nggih. Yo. Mbak Rike nyanyi apa ganong? Ganong apa nyanyi? Ganong apa nyanyi? Apa joget? Nyanyi ya. Gak, ngapu sih Ken, joget weh, ngapu sih. Nyanyi karo ganong. Joget, gue gak musik dewe ini, pijit apa musik. Seta, ayo. Ganong kok nyanyi? Ya ganong karo joget. Oh, ganong. Hei, joget. Ganong sih terus nyanyi. Ya, karo joget. Lah iya. Kok
Oke. Oke. Ayo. Lagune sing nyar sing penaken. Ora janji lagune. Ayo Ken, turu Ken. Lha mlek saya ketemu lho. Iki piye to lagune? Yen. Yen. Ken ingan rikara urip. Niku barengan. Wong jarene Bu nagih janji sing dina minggu sing lak. Niku lali janjine Bu sanes nagih janji nggih. Oh ya pedot ya sik kuwi. Pito ngene. Ayo iki, Kes. Oke. Piye? Piye, Bu? Iki lagune diparingi sing kasar napa sing halus? Halus, nagih janji lho, Mas. Jaranan napa dangdutan? Campur. Campur lah. Ken. Ya wis gendong piye? Oh, Mister Mendem. Ya wis gendong piye? Oh, Mister Mendem meduwe karo sapa? Oh, ya, Bu yang ada di sini nyuwun request napa, Bu? Sisa kubur. Ngawur lambene iki. Ben kan iso omong blas kok. Pesona. Kesel. Ku ingin mimpi. Masuk lah, belum masuk kan. Jadi kenyataan. Ya, kisah. Sanes? Kisah nyata. Sanes atau pesona? Pesona. Sanes? Oke. Pesonanya kita paringin nanti aja ya. Kayak kisah renggo iki, penggabung iki nang goblok. Ibu lali janjine mengke pasaranan mawon nggih Bu engge. Nggih. Kirien cayu. Nggih. Niki pripun, Mas? Oh, sih jadian Mas yo. Piye? Nggih, niki mengke mawon nggih Mas nggih. Awat dale bagi. Nggih. Heh. Mi Mas. Pun. Pun. Nggih niki monggo dipun lajengaken. Niki Bapak TNI monggo dikondisikan untuk yang di atas panggung yang tidak berkepentingan turun. Amargi Mayangkara Original ngedalaken bandengan kembar 10. Monggo dikondisikan Bapak TNI dari Bapak Polsek. Ini yang di sebelah sini diturunkan mawon Mbak Imam. Yang di atas panggung mudun. Bandengane kembar 10. Sing nek dhuwur panggung iki mudun. Soleh mudun soleh. Moga. Moga dari Bapak keamanan, dari Bapak Polri, dari Bapak TNI kita, TNI kuat, TNI hebat, Bapak Polisi dicintai masyarakat. Moga. Yang tidak berkepentingan di atas panggung mundur. Karena ada bandengan kembar 10. Ayo Mas Kribel, tanjake. Mayangkara Original. Yep. Huah. Yep.
yang penting kelakuan ya. Ono sak tengah alas kape dal dinding sak batik